Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan nadima. Fa inna asdaqal hadisi kitaballah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa saral umuri muhtasaduha fa inna kulla muhtasadin fittini fitnah wa kulla fitnatin dolalah wa kulla dolalatin finnar. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidan ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ikhwatul imani rahimani wa rahimakumullah. Monggo kula panjenengan sedaya wonten ing jang punika ingkang sepindah kita ngaturaken puji syukur kunjuk dhateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten Allah Subhanahu wa taala wonten ing ingkang punika tasih paring kathah kanikmatan dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga kita dipun paringi kegiatan dening Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi kenikmatan, dipun gesangaken malih dening Allah Subhanahu wa taala. Sasampunipun Allah Subhanahu wa taala mewafatkan kula lan panjenengan sedaya kala sementara waktu. Mila mboten wonten pangandikan ingkang langkung utami kajawi kita ngaturaken syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam monggo kita tansah aturaken dhateng uswah hasanah kita, dhateng junjungan kita, suri tauladan kita, panutan kita sedaya nggih menika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan ugi dhateng keluarganipun, dhateng sahabatipun, dhateng para tabi'in, tabi'ut tabi'in, lan dhateng sedaya tiyang ingkang istiqomah derek dhateng menapa ingkang dipun beto dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngantos dumugi yaumul qiyamah. Ikhwatul imani rahimani wa rahimakumullah. Monggo wonten ing jang punika kita lajengaken manggen kita sami tafaquhu fiddin nggih menika memahami agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi cara kita mangertosi menapa ingkang dipun beto dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih menika babagan akhlakipun Rasulullah, babagan akidahipun Rasulullah, babagan ibadahipun Rasulullah lan samukawis ingkang dipun tindakaken dening Rasulullah, dipun ngendikaaken dening Rasulullah lan ingkang dipun keparengaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Injang punika kita lajengaken pembahasan kita ingkang makaitan kalian babagan niat ingkang ikhlas ingkang dipun tulis dening Imam An-Nawawi rahimahullahu taala wonten ing kitab Riyadhus Shalihin. Kita dumugi hadis ingkang salajengipun inggih menika hadis ingkang kaping sekawan wonten ing bab punika. Ingkang hadis punika sumberipun ngan Abi Musa Abdillah ibni Qais al-As'ari radhiyallahu ta'ala anhu
qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nganir rajuli yuqatilu suja'ah wa yuqatilu hamiyatah wa yuqatilu riya'an ayu dzalika fi sabilillah faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qatila litakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Rawahul Bukhari wal Muslim. Ingkang cara jainipun saking Abu Musa Abdullah bin Qais al-As'ari radhiyallahu ta'ala anhu. Piyambakipun ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate dipun dangu ingkang magayutan kalian salah seorang laki-laki utawi tiyang jaler ingkang berperang krana dorongan keberanianipun, krana kekendalanipun. Kanthi pangandikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lajeng tiyang kala wau matur dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayu dzalika fi sabilillah. Tiyang kala wau matur dhateng Rasulullah, tiyang ingkang perang krana keberanianipun. Lajeng wonten tiyang ingkang perang wayqatilu hamiyatan, perang krana golongan, krana fanatisme, krana ta'assubipun dhateng golongan utawi kelompokipun. Wa yuqatilu riya'an, lan ugi wonten tiyang ingkang perang krana riya, krana pamer, krana kepengin dipun tingali dening tiyang sanes. Lajeng sahabat matur teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayu dzalika fi sabilillah. Pundi menika ingkang ing antawisipun tiyang kala wau ingkang jihad wonten marginipun Allah Subhanahu wa taala. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mongko tumuli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring jawaban kanthi pitakenipun tiang-tiang utawi para sahabat kala wau. Rasulullah paring pandika mangko talitakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Sing sapa wonge perang ana kanggo dhuwurake, kanggo meninggikan kalimatipun Allah taala, kagem negakaken kalimahipun Allah Subhanahu wa taala, mongko dheweke iku perang ana ing dalane Allah taala. Tegese dheweke jihad fi sabilillah. Rawahul Bukhari lan Muslim. Hadis menika dipun riwayataken dening Imam Bukhari wonten ing hadis ingkang kaping 7158 lan Muslim riwayataken hadis menika hadis ingkang kaping 1900 Ikhwatul iman rahimani wa rahimakumullah. Dados kanthi hadis punika perawi hadis nedahaken bilih di zaman Rasulullah ugi wonten tiang-tiang ingkang piyambakipun nindakaken jihad. Jihad utawi peperangan punika setunggalipun amalan ingkang paling inggil lan paling utami wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bahkan tiang-tiang ingkang mati syahid, tiang ingkang syahid wonten ing marginipun Allah Subhanahu wa taala punika piyambakipun langsung dipun lebetaken dhateng jannahipun Allah taala wala hisab wala adab. Mboten kanthi dipun hisab rumiyin lan ugi mboten kanthi dipun pari paksiksan dening Allah Subhanahu wa taala. Menika setunggalipun amalan ibadah ingkang paling puncak wonten ing Islam. Amalan ibadah ingkang paling inggil wonten ing tataranipun agami Islam. Ananging rikala zaman semanten wonten para sahabat ingkang sami matur dhateng Rasulullah, wonten seperangan tiyang menika ingkang piyambakipun jihad fi sabilillah. Perang wonten marginipun Allah Subhanahu wa taala menika klentu niat-niatanipun. Wonten tigang golongan tiyang ingkang rikala semanten dipun
suwunaken pirsa dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing babaganipun tiyang-tiyang ingkang jihad fisabilillah ingkang sepindah menika tiyang ingkang perang qatalu sujaan piyambakipun perang wonten marginipun Allah taala krana kepengin ngetingalaken kekendelanipun, keberanianipun, kegagahanipun utawi kepengin rikala piyambakipun seda menika dipun paringi gelar-gelar ingkang magayutan kalian kepahlawanan. Lan menika dipun suwunaken pirsa dhateng Rasulullah. Lajeng seperangan malih wonten tiyang ingkang piyambakipun perang wonten marginipun Allah Subhanahu wa taala menika qatalu hamiyatan piyambakipun berperang namung krana mbela dhateng golonganipun, dhateng kelompokipun, fanatisme terhadap kelompok, golongan, suku, ras utawi piyambakipun berperang menika namung krana njagi dhateng keturunan nasab utawi suku utawi bangsanipun. Lajeng ingkang angka 3 seperangan tiyang wonten ingkang piyambakipun qatalu riyaan nggih menika berperang krana niatipun menika namung kepengin dipun pirsani dening tiyang sanes utawi pamer riyak dhateng tiyang-tiyang sanes. Ketiga kelompok menika dipun suwunaken pirsa dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay fi sabilillah ya Rasulullah pundi ketiga golongan menika ingkang jihad wonten marginipun Allah Subhanahu wa taala ya Rasulullah. Tumuli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring jawaban bilih tiyang ingkang berperang krana niat nginggilaken agaminipun Allah Subhanahu wa taala fahuwa fi sabilillah mongko menika ingkang jihad fi sabilillah. Ikhwatul iman rahimani wa rahimakumullah. Kanthi riwayat punika, kanthi hadis punika, kanthi menapa ingkang dipun jawab lan dipun terangaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punika wonten pinten-pinten faedah ingkang saged kula lan panjenengan pendhet hikmahipun lan pelajaranipun. Ingkang angka 1 saking hadis punika, faedah ingkang nomor 1 bilih Allah Subhanahu wa taala mirsani dhateng amalipun tiyang punika kanthi menapa ingkang dipun niyataken. Dados perkawis niat ikhlas namung pados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala menika dados kunci dipun tampinipun amalipun tiyang. Dados ingkang sepindah saking hadis punika ingkang saged kula lan panjenengan sedaya pendhet pelajaranipun bilih Allah ingkang pertama kali dipun pirsani dhateng amalanipun saben-saben tiyang punika menapa ingkang dipun niyataken hatta tiyang menika beramal kangge berjihad kangge berperang menika totoanipun nyawa menika tiyang ingkang berjihad punika kanthi amalipun, kanthi angfusipun, kanthi bondonipun, lan ugi kanthi jiwa lan raganipun sedaya dipun perjuangaken kagem berperang. Ananging Allah tetep mirsani menapa niatipun tiyang kala wau menumpahkan darahipun, ngedalaken bondonipun, meluangkan wekdalipun bahkan mengorbankan jiwa dan raganya niku niatipun kagem menapa. Menika ingkang paling baken ingkang kedah kula lan panjenengan pahami. Ampun ngantos kita rikala ibadah dhateng Allah taala, berjuang wonten marginipun Allah taala menika klentu niat kula panjenengan sedaya. Kados dene menapa ingkang nate dipun suwunaken pirsa dening para sahabat dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng faedah ingkang kalih keutamaanipun tiyang ingkang berjihad namung terbatas kanggenipun piyambakipun nggih menika jihad kangge negakaken kalimatipun Allah taala.
jihad kalau sampun kaula aturaken bilih amalan jihad fisabilillah menika puncakipun amal. Tiyang ingkang berperang menegakkan kalimatipun Allah Ta'ala menika tunggalipun puncak amalipun kaum muslimin. Ananging keutamaan menika badhe saged kita panggihi utawi badhe saged kita pikolei. Kita akan mendapatkan pahala yang luar biasa di hadapan Allah Subhanahu wa taala ketika niat-niat kita, niat kula panjenengan sedaya namung kagem negakaken kalimatipun Allah Subhanahu wa taala. Kalimatullah liyal ulia, untuk menegakkan, meninggikan kalimatipun Allah Subhanahu wa taala. Agaminipun Allah taala. Kita berperang namung keranten Allah Subhanahu wa taala. Kita berjihad namung keranten Allah Subhanahu wa taala. Menika dados amalan ingkang paling utami di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lajeng faedah ingkang angka 3. Amalan jihad badhe sia-sia rikala namung dipun dasari dening niat-niat ingkang boten leres. Terus amalan ingkang estunipun menika sungaripun amalan ingkang paling puncak wonten ing agami kula panjenengan nggih menika wonten ing Islam punika. Ananging boten badhe wonten nilanipun menapa-menapa rikala tentu niat kula panjenengan sedaya. Kados dene riwayat kala wau tiyang ingkang berperang di jalan Allah, tiyang ingkang berjihad di jalan Allah, niatipun namung kagem ngetingalaken bilih piyambakipun menika seorang pemberani. Bilih piyambakipun menika tiyang ingkang giat, bilih piyambakipun menika tiyang ingkang gagah. Lan ugi rikala tiyang menika berjihad di jalan Allah, klentu niatipun namung krana mbela golonganipun, mbela sukunipun, bela rasipun. Menika ugi mboten dipun keparengaken wonten ing Islam. Sebab asabiyah membela terhadap golongan kelompok fanatisme golongan menika mangke badhe ngasoraken dhateng tiyang sanes. Menika setunggalipun amalan ingkang mboten dipun keparengaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi rikala kula panjenengan sedaya rikala kaum muslimin utawi tiang-tiang ingkang berjihad di jalan Allah menika namung kepengin dipun pirsani dening tiang sanes. Menawi piyambakipun sampun seda sahid mesinipun, ananging niatipun namung kepengin besok nek wis mati dikenang dening wong-wong sak wise, terus diparingi gelar-gelar pahlawan misalipun. Lajeng naminipun dipun pampang wonten pundi papan lan panggenan. Dados nami margi jalan sinten misalipun. Utawi dipun damelaken patung-patung utawi tugu-tugu, damelaken ingkang niatipun menika namung riya pamer bilih piyambakipun rumiyin nate berjuang wonten marginipun Allah Subhanahu wa taala. Mongko amal ingkang kados mekaten menika amal ingkang sia-sia. Wangsul dateng persoalan punika bilih menika pentingipun urgensi niat ikhlas namung krana Allah Subhanahu wa taala menika perkawis ingkang kedah dipun gatosaken dening sedaya kaum muslimin supados amal ibadahipun sae amal ibadah ingkang alit ngantos dumugi puncakipun ibadah, puncakipun perjuangan menika jihad fisabilillah menika wonten nilanipun wonten arsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatul iman rahimani wa rahimakumullah. Wonten setunggalipun riwayat sanes bilih benjing wonten ing dinten kiamat menika wonten tiang-tiang ingkang piyambakipun menghadap dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi beto amal-amal kebaikanipun. Ananging rikala tiang-tiang niku niatipun boten ikhlas krana Allah Subhanahu wa taala, mongko tiang-tiang menika justru boten pikantuk ganjaran ingkang dipun niataken, ananging justru malah piyambakipun dipun azab dening Allah Subhanahu wa taala. Krana napa? Krana niatipun ingkang klentu. Boten limardhatillah, boten ila likalimatillah, boten pados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, boten ikhlas keranten Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi boten keranten
negakaken kalimatipun Allah Subhanahu wa taala supados tegak wonten ing muka bumi menika. Ananging kanthi niatan-niatan ingkang klintu saengga piyambakipun boten pikantuk nilai wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ananging justru malah piyambakipun sia-sia perjuanganipun lan piyambakipun mengalami kerugian wonten ing akhirat nggih menika piyambakipun dipun siksa dening Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatul iman rahimani wa rahimakumullah, menika seklemit hadis saking kitab Mukhtasar Riyadhus Shalihin hadis ingkang kaping sekawan. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya salaku tiyang iman, salaku tiyang Islam saged mendhet faedah utawi pelajaran sehingga sedaya amal ibadah kula panjenengan menapa kemawon amalan ibadah kula panjenengan kita niataken namung pados ridho wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala lan kanthi cara kita mutabaah dhateng menapa ingkang dipun perintahaken dening Allah lan Rasulipun sehingga sedaya amal ibadah kula panjenengan wiwit amal ingkang paling alit di mata kula panjenengan ngantos dumugi amalan ingkang paling inggil inggih menika puncakipun amal jihad fisabilillah saged pikantuk nilai wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kirang lan langkungipun nyuwun pangapunten kawula tansah beristighfar dhateng Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza astaghfirullahi wa lakum wa li sairil muslimina min kulli dzambin innahu huwal ghafurur rahim. Akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.